Biyen. Arep malik ping pira cewengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangem. Iki satriya ing waduh lali aku. Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati ora mundur nekuk penjalen golek dalan nyangkal putung. Konangan aku dadi apa mutar iki mati ya. Setan. Piye, Cit? Ora karo-karuan man. Sampeyan ora weruh. Bagong ngampuhe rara jama-jama. Seseka Sentyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi Antarja, seseka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antasena dadi wong lemu banget. Oh. We apa? We tok. Heeh. Oh, kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus ndake mlontroke kotang. Oh. Jejel ke cangkem kula, Man. Mandluk wonten. Waune kula ora dong bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun. Wah. Wareg, perang wareg iki lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penembandurna piye Kakang? Oh, Bagong cundha manik jeblok. Wae kok emoh lho Batu-Batu gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung ngabdi. Nek ngantos kula niku cedak kalih sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Batu-Batu aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku takon karo kowe. Upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Neng ora tau disusul. Lah pekengmu disusul apa piye mbok yo engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, nggih. Kowe nang Taman Sari kene iki seneng apa ora? Seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi. Taman Ngastina niku ya apik-apik. Batu-batu saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Batu-batu tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Batu-batu kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk
ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki bat-obat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, bat-obat kowe iki wonge sregep bat-obat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu nglakoni subuhan, nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Lah ya madhep ngulon, bat-obat sekarang aku ya ora tau nindakake. Panembah, mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Bat-obat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat pel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk mati tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya, bat-obat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai colo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Bat-obat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Iya, aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Bat-obat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange iwak tengah taman kae mbok kuras. Bat-obat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudku kuwale maksud lu jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan puto ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Naden aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, aku ora iso nggone bakal duwa Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku.
Sampeyan tegese mung guyu, nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kowe. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Anandara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng Slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampeyan nek kagol niku nendhangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresna. Wah, ha iki. Ha terus sampeyan serius ngendika kaya ngoten niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula, manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu Diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumasane elek, Diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan wae ya. Mbak Tobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Nah, tobat. Menawi kersanipun ngados mekaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh tuku Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati, dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond, diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku pli kita. Pel kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Supados kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sakowe-kowe men aku ya asam lambung. Kowe biar nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe nedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa.
Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, Sirna. Sirna marga Melayu. Marga layu. Kula ya badhe pados margine pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh nek wedok ya apa ya? Wedok angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Inggih menika ki sae. Sae kemawon. Wah, jan. Kira-kira pengen di anak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun negari Ngastina menika namung kalih. Kabeh. Aku mongko pengen di anak kae. Nderek mawon. Oh iso nang anake umur sesasi kowe metengna ya. Tobat malah ya dinteni sik kok ya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa. Selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Tobat sagora, sagah. Ngono. Permintaan suami adalah apa ya kan kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten kenapa nyedak ya moko panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok tangane. Inggih monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo wae. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu kok bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek ora nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengeng. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu tobat malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo mudhar kowe. Wong sandangan kok didunekke mudhar, mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Ya iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cangik. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten, Ya ditonton ya nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, dan sampurna mu. Menapa? Sempurna maksudnya ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh Batobat panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga
Sing to jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora son jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat nggon apa? Wes. Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Katobat Mang. Iki kowe. Katobat kowe bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Kesun. Itu ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijap teng pundi? Kau awae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau awae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning njaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Ngelipe, kurang ajar. Ih, kowe aja ngono, cucukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Ha kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu. Menjani ayo sok meneh mbok mangan ki diatur. Ambune ra karo. Arang aku ki panganan bosok barang ta. Nek to, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebih wis ora apa-apa, ayo ditane engko ndak serat ditenteni Limbo Cange men pentas sithik, mengko bareng tonton Limbo Cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati, monggo. Apik tenan. Aku seneng abdi-abdime iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Kilurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya?
Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwih-luwih iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sri Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe, lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene, terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ah nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu nama sandalipun dipun tulisi BG. Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten usah ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Selalu. Swalo kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi? Dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Sokalima. Nuwun mapunten Mremban, kula bikaken korinipun Mremban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Swalo gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana diadalah salah sati wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina, Gusti Ayu. Inggih Panemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Mremban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelapuranipun Mremban Taman Negari Ngastina
Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra caturipun emban. Bilih nuwun sewu, emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamah mangasmaning Banawati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Penemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami Piyai Kakong menika kecepeng dening Begawan Dolo badhe kula rajang kula Brambang kula iris-iris kaya lombok mesti badhe kula pecahi menungsa menika wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai Kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane, ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Jan. Aduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Inggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngila karo gethokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye dengkulmu melacak ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelek mapan wonten Negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila tumunten Bagong kula boyong mriki semados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora kok rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingatan Dewi Banawati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penemban sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok.
diambung wong ayu. Terus sampean negani ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mulai mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Tobat mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe. Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Dono? Wah, ora gelem bali marang paman Dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Menawi panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawabe tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-atos. Sembah kula ngendharaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngantos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun malih kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku letek e. Ngono nek kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo garen nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat nang peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin men Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit. Ayo tandangano kerjane Bagong. Keperanggul mungke ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar
Kebawang nyomungking ngaloka wiladalah setan ratatanan jebul bener ngendikaning bapa Mlemban Durna lan Paman Pati Sengkuni sing manjing dadi duratmoko ning taman mung gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Bes jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndene lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe-rawe rangkas malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki makar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahi dada wutaing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis tak iris-iris awakmu. Maju leganing kantiku Kartomarma Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu cobanan legane atiku parat kowe. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu pletak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Bagong gembilo sirahe gleleng pacahe jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Satya Garba Guwa Garba. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah, iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu, aja kendhak sika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng plethot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Baranyata pecah ndasmu jajalan.
ngendi? Wengi kowe. Ceko cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaséna, dadi Antaséna. Rasaku kian cangem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antaséna iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antaséna Durmagati. Ora mundur nekuk penjalan golek dalan nyangkal putung. Konangan dadi apa mutar sita iki mati ya. Piye, Cit? Ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ngampuhe rara jama-jama. Seseka Sentyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi Antarja. Seseka Antarja dadi Antaséna. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antaséna dadi wong lemu, Man. Oh. We apa? We tok. Heeh. Oh, kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus ndake mlontrake kotang. Oh. Jejel ke cangkem kula, Man. Mandluk wonten. Waune kula ora dong bareng kula seseret kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun. Wah. Wareg, perang wareg lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye Kakang? Oh, Bagong cundha manik jeblok ketemu kan. Kaya tau weruh pemandangan iki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati.
Dewa Narpati duwe nares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Cinawi wah panus maning jajaran kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajake kok nyanyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani baliya marang bebener. Yen ora kena tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek moncon putang basa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Nek saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata, Jamrata imbang yen padha-padha. Iki nata mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki menungso ratatane iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong trojo kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negara wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mati tra, mati tra. Wah, setan lah. Ayo. Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan aku. Kae ngatasi Kyai Nenggala ki pamane Satru Sekti. Nenggala ki tambaki Gunung Jugruk Segara Asat kok kalah karo Graji Japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ratatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong balas. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banowati. Terus endi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banowati. Kula wonten maring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to dadi nyempur Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa.
Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat. Beneran kok preso Jamal Mirdad. Ah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati. Aku Bagong. Tobat. Ora pinter temen lho bojoku, pinter temen. Sanget dinyanyi kok Lurah sampun saged unggul Masapura Pandhan Kurawa. Heeh. Aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Inggih. Nuwun sawuning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo Suneme sawetara, sumene. Heeh, sumene sawetara manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih, aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngesnaken dawuh. Ning ada ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih, ngesnaken dawuh sing gedhe menak. Inggih, ngesnaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestaken kowe kepekarem aku. Inggih, mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dhiraken ki lho ayo. Ngaso.
kita pusa uyun
lenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamangku sang dia utama nalendra muda nuwun sewu Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kepareng orayi para ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu. Kula pundi Candaka panglingga murda mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Darawati. Kresna kakangku Werkudara piye? Raharja utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku. Dimas ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Puniki kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu estunipun wale-wale menapa anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes namung badhe kula suwuni supados paduka kepareng wanyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah krana nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Liripun kados pundi paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten. Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana nalika dinten ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumpenan bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng Koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Nayantaka anggenipun gadah damel nalika semanten mala kramakaken salah satunggiling atmajanipun inggih menika Panakawanala Gareng Petruk Sumawana Bagong nanging dereng pana anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramakaken dumadakan sampun jugar anggen kula nglampahi nindra. Koko Prabu sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu? Kresna sinayeng manglung mintonaken tiwi kramanira kang kumitir kang umitirane ngasta aneng asta dereng ngantos paripesame Mbah Wacana
Kasaring mbledhek-mbledhek saking ketebian iki nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sowan wonten Garing Amarta karya kaget Kang Samya Bulan. Koko Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ing Raying Amarta krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Boleh kakangku ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Mugi andhatosna ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura, nanging kula sowan saking negari Ngastina. Lan menapa ingkang badhe sampun kelampan wonten Garing Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ing mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis sanggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal mboten saged atut runtut kalawan Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sawanipun nemban. Munjuk atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejot manahipun mugi andhatosna ing kawilingan ingkang wantun telanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sari kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kusepipun para Pandhawa Yayi. Parsane Bathara wayah tur jagat. Koko Prabu, menapa sampun teliti tuwin sampun pana anggen paduka Mas paosaken? Lah kok namung Bagong kemawon kok wantun ngewat dhateng Yayi Ratu Banowati menika ora menawi miturut ingkang Raying Ndrawati menika mboten pinanggih ngakal, mboten ketemu nalar Gusti to. Sing weruh ki aku, kowe aja maido. Aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujude Bagong. Malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para Sada Kurawa. Pun Kakang wae nadan ngliga Kyai Nenggala wae diwirang-wirake karo Bagong. Apa tumon ing atosipun Kakang dikembari wujud Baladewa. Nanging Janaka menika kala wau tronjongipun mbok menawi anggenipun lumajar. Tan wurunga namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa ing temanduk dhateng pun Bagong, mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh wujude Bagong. Kresna kakangku. Perkudara piye? Ora sandadak nanjeki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya Watawatana ndak nekat tumindake. Ndara kula bekti kula nggih Den. Semar ndak tampa. Bekti kula Ndara nala garing ndak tampa. Bekti kula nggih Gus. Iya ya Petruk ndak tampa. Bekti kula Ndara. Enten apa? Kok tindake semu kesesa? Gawe kaget atine Semar Gus. Kakang Semar. Praptaku ana ing kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka, ora duwe perlu kelawan garing apa dene Petruk. Nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong. Anak kula Bagong pripun? Ora usah dadak takon sing werna-werna, Bagong pun maju kene. Mula kawan ora ngabekti karo Bendara, gawe wiranging Bendara, Bagong pun maju kene. Kowe aja rumangsa kelangan Bagong.
Aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong. Memirang marang asmaning para Pandhawa. Lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong. Malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar. Mlayu le, mlayu Gang. Wah, wis ana apa iki? Mangkir ya. Perkara Bagong ajeng mang jur-jur kula manut kula nderek. Ning mang jelaske sik, mang gamblangke perkarane napa lho? Lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula. Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta. Paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong wani maling ana ing negara Ngastina, monggo sing dicolong Prameswari negara Ngastina. Apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono? Aku ra sudi dadi karo Bagong. Yen perlu yen pancen Kakang Semar bilani karo Bagong wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka. Aku ora sotah ditutke Panakawan. Kok iso to, Pak? Monggo Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho. Ya, Tru? Heeh. Bagong iki pirang-pirang dina iki pei karo aku. Diapure. Iki senengane kaya ngono kuwi. Lah iki sing nang kene iki ndaramu kuwi adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetung. Piye Petro? Ah, mongko Ndara Janaka kae nek muni sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung kecekel. Wah, lah Bagong iki nasibe. Mula mau Bagong sambat awake dhewe ya truk atine deg-degsar mangan gudeg ning pasar. Lah iya apa iki numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le untune potol siji kuwi. Mbok menawa iki Pak dinteni wae lakon iki. Ha terus ayo nang negara Ngamarta karo ngenteni babaring crita iki nala gareng. Iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mulane aku ora nembang liwung. Mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati. Bagong kudu diikhlaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, mak tartap. Atiku untung gareng terus mlayu Gong, mlayu Petro ya mlayu Gong. Mlayu aku. Waduh, doyak Wah, wis monggo kae nek nganti matek aji sapi angin. Mesti kecekel aku iki nek ora nlusup nang alas, nlusup grumbul, nlusup semak belukar. Ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki jane. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banowati. Nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ora. Walah wis monggo waduh kok gelis banget to le mlayu Ndara Janaka monggo nek mlaku mengipit-ipit. Bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis bangane mati saka tangane Ndara Janaka. Lho wong aku golek dalaning pati. Nang kok ketemu kok ya? Dalaning pati iki ya angel digoleki. Nek dalan
Petengo kaya ngapa mesti ketemu, yakin. Anggere didepke kipas angin kok. Muni mak yakin mesti. Soale asem tenan. Wis lah piye iki wis. Gantung apa ya? Nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat. Nek ora kuat mah tugel ming pinggir tok ora sida mati. Ndara Janaka teka Bagong pecah ndasmu tos modal. Kok rekasa to bengi iki uripku jan. Apa gara-gara nyanyi nganu apa jenenge iki? Sing nyanyi sinden cendik mau apa ya? Wirasate ora apik jan wis. Wis krekasa. Wis aku tak golek dang sapa sing ketemu karo Bagong kahanan apa wae kuwi sing tak anggap dalaning patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane ki ra ketang siji loro ki setting sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis tumung kula bapa ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niyati pokoke mbane aku urip doya-oya Ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Nek jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku ndak dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki manan ora iso dibuka, ora iso ndendek ning terserah wis ben. Nyemplung teranging samudra Kilura Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi Kusnul Qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwecat. Nang segara ki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Median tenan yo. Oh, yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang mengenangi bathukku. Mangane mesti basa tungseng-tungsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku boleh jadi partiku tenan. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng mula kok buron toya padha kepanasen
Awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong. Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong, Panakawan ulun tambani, ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Panakawan Bagong. Bagong. Sapa iki kok ana sidat? Sidat ulun kuwi mboya sidat. Sidat mleklat sekatat jluntut sentir. Sampeyan sapa sing tunggu segara kok? Wong wilahing. Lho malah janturan. Lho. Ulun dewa. Ngapuse? Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jin. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun Jarwani. Heeh, piye, Lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti kok tak pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungsa karo ula kok mbasani ula. Tenembungai ulun dewa. Hah? Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wo, tegese sampean ku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jeron banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wo, mekaten. Iya. Bagong, nun. Ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunging winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok golek dalan sing kepenak wae Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun Bu Ulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho Bu Ulun. Asli kula ora tumindak sing ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning saisa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene bae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhitane enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani. Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencre. Kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe plendas-plendus kok. Ngejak wong. Yo kene ulun dandani. Ngestakaken dawuh Bu Ulun, manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Ulun.
Iki aku kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi kok bae bareng. Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godho githik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mboya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus begawan godho githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Iki. Wah, pucukane ampuh. Iso nggo nyangking apa-apa. Dan cendeli anduk mesti sing bergengkeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Dianteran kok anggo gotong watuke kuat e. Ngono aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun. Kita kuwi lembuke kurang. Asli kuwi aku ora goro. Fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok gleleng, kala-kala sok oke orane. Iya, iya. Dianteran. Nganti asine aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki. Supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor. Merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Astina membo lan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya? Inggih. Aku cemburu karo petite cara baru no jan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Dan ditato bolot. Iya, pantes. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak pedhet ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestakaken dawuh pukulun. Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya iya. Lah kita ora nggawa kok. Wis yo. Ceninengan. Urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Gawe. Yo ulun uncalake. Wes. Kondang Kanjeng langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhawu kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging datanpa pitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten
ndak sawangska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel, atimu kebranang. Nalika Kakang Prabu Mandura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning Taman Negara Ngastina. Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta. Sampun boten pantes dados Panakawan negari Mangarta. Kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken Panakawan. Kosik to. Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Stranata oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Kakang Prabu menapa Kakang Prabu Mandura badhe pangandikanipun badhe goroh dhateng kula. Nek mestine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pindhanipun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yang-yangan nang tamane suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pipitan ya. Lho. Pipitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pipitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Lah tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun dibados pangwaosipun ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana ora rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni yo. Inggih, mesti langsung. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Nek ngaten kantun tata-tata kemawon. Heeh, wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Nyata ngono kok Janaka kasinggihan menungso ora tatanan ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong. Nggih. Ndara Janaka ora caturan. Ora caturan ya wis. Tobat. Piye kowe karo Janaka piye? Manu kelain hati, ha. Bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah nang atine Janaka ora masalah. Sengitra Duryudana ning Trisih Tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten tetep awarten jenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu ngelek ning gawe tentrem. Bagus. Kakang Bu, rasa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten? Jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah, Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba.
Kowe gelem bali ora Bagong? Mboten, wani karo Nata Ndrawati. Wonten, kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning mati. Mang tamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean Sinur. Winatek dening Nata Ndrawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndrawati. Jagat dewa batur. Janaka wonten maring adawu. Lah kok dadi senjata cakra ora gelem metu saka kancing gelung. Mongko wis tak dawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagane. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu kejem Prabu Firaun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat ki arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Janjana, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Nyonge Yugen karo ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des. Tobat. Santai, Dewi Banowati, tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Mboten sebaenipun kados pundi. Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku Cubriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, Baruna kan kok tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Klyang Kabur Kanginan. Layangku. Tak wingi ora sah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Gada Gicik. Begawan Gada Gicik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Gada Gicik. Kuwi arep nggo gicik apa? Nggo gicik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh ra. Ampuh tenan iki. Janaka wonten dawuh. Takon aku disebut jenenge Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar kowe. Ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai. Kaya jagati ming sak godhong jati wo jembar kuwi. Anu sak godhong kilor. Sak godhong kilor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh. Jenenge Bagong. Lho.
Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Ketoke ngerti karo kuwi. Ora masalah, ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulung karo. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan Godho Githik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong koyo ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Godho Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marai aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan rata-tatanan. Sawa Begawan Godho Githik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pengen wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari. Kere matamu kowe. Tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sapenake dhewe. Menika terus mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen Wah, sena. Areng apa? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ning kawogan mungsuhe Begawan Godho Githik. Gulung keti kowe. Wah! Aku kok ngedep pengilon iki piye iki? Lho aku kok ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Kok gak ngedep kaca iki? Wah, janda kowe. Tobat. Wah, ngedeng kok padha diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Iki sing endi, Pak? Tobat. Sing endi iki lho, iki. Udo. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Iki sing marai aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ora tatanan.
Kok ya ndek trene ngabang kene nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Nek tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati. Kowe sing kudu mati. Wah! Gleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kulo. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kalian Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Komunisena-sena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso rata-rata. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya mecal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo balya ning ringin kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Wah. Abang ayo mulih. Nah, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani ngebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Ora koso. Wis lima ora wis. Pahit wis. Ora ketok kaya mangkel aku. Masane. Wis ora aku Mas Kemet kok ndasmu atos. Ngene kok ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi uni. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulih tak obong ndasmu. Lho. Iki prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor. Ya. Wah. Jlamprong tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon.
jebul Jim Citrasena sing gawe lakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak-dampyak lakune Kurawa sifat barat saka kene. Iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Lho. Kang Aso? Iya. Pun paripurna, Ndara? Iya. Purwa Madya lan Pasesa busana. Ah, lan ora kleru-kleru. Sedaya menika meneng kinaya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu natas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awan dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar, kula. Rene aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayane ingkang rat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti kinarya sesanti Jaya Wijayanti kalih sing sambikala sinakena karawaning para Jawata suminten bakul tela bali sore wae mergo ora payu lho. Wah cekap semanten cerita kula dalu punika menawi wonten tepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun keparang mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara.